Gampang malati sing tak puja puji aja kekeci merga yen keci agarane rugi piye tangan kuwi iya ngono kuwi apa kuwi gampang metu sing tak puja puji sing padha jujur marga yen jujur agarane mantuk piye tangan kuwi ya kuwi sing sayur sing ayo jam berlincah ring utangi sarwe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Bro.
Kang Gareng apa dene Bagong? Ana apa? Ana apa, Mas? Rumangsa bombong kawren bunga. Dene aku karo kowe sak kanca tinimbalan ana pabrik gula Trengkil. Mapan ana ing Kabupaten Pati. Iya, iki jumujug ana Desa Trengkil. Ya terus, heeh. Lan aku nderek mangayu bagya awit tutup giling hasil saka PG Trengkil bisa menembus batas. Oh iya, mula wis trep karo temane yen sukses menembus batas. Iya. Kabeh iki ora ana sing iso mentas ijen ya, terus mulai nganti bisa tercapai sing dadi kesuksesane kuwi merga saka tanggung jawabe kabeh para sing ora lenggah ana PG Trengkil lan uga para emong tani sing dadi mitra kerjane PG Trengkil. Ngono ya Reng, heeh. Iki tahun 2023 12 juta 400. Oh iya, 12.400 juta. Heeh. Lan muga-muga mengko tahun 2024 iso tembus 14 juta kuintal tebu ya. Amin. Amin. Muga-muga tetep kena kanggo tolak ukur marang pabrik gula liyane. Nggih. Iya terus nyatane para petani tebu lan uga PG Trengkil iki hasil giling iki apik. Aku karo kowe sing dokono saka Solo tekan kene ya ketumrapan rezekine ya. Heeh. Iki dadi kalender tahunan kok Kang Gareng. Sowan rene kabeh para pedagang komplit nyebaki ana sak ngarepe pabrik gula. Nek cara ngene dhewe kono ning upacara cembengan. Nggih. Kuwi buka giling karo tutup giling adate ngono kuwi. Nggih. Muga-muga para bakul sing padha dodol pinaringan laris kabeh. Ya, rezekine lumintu tur barokah marang keluarga. Heeh. Iki pancen acara sing wis dienteni lan wis ginonto kok, Tur. Iya. Lan iki ayo padha netepi kewajibane dhewe-dhewe. Heeh. Contoh kaya para wagogung sing lenggah ana PG Trengkil. PG Trengkil mencapai kesuksesan bukan karena para sing lenggah ana kono padha rebut bener iki orane kabeh padha bekerja sama sesuai porsi masing-masing. Ngono ya, Heeh. Kaya dene pemain bal kae sing dadi kiper ya kiper sing apik, sing dadi gelandang sing becik, sing dadi back ya profesional karo kewajibane dhewe. Ora kok terus ngurusi karo gaweane wong liya kuwi ora. Contoh kalau PG Trengkil ya ngono. Nggih. Wiwit atasan nganti tekan bawahan. Sing ana dhuwur aja rumangsa mesti bener. Mergo atasan iki durung mesti bener. Sing ana ngisor durung mesti yen luput. Mula kabeh kuwi samad sinamadan daya binayan. Digotong diroyong. Ya. Terus banjur bisa apa kuwi mujudake sing dadi cita-citane. Iya. Ayo iki aku karo kowe ngempek iya melek-lekan ana kene. Nggih. Yo ngaturi Mas Gareng sik ben joget ana kiwa kotak kene. Monggo. Petuk serampak cok arep dijogeti Mas Gareng. Ha, kaya ngapa jogete? Wah, yo, ya. Pasariwo
gendong aku ya. Kok ngarep ngono ya tak dikiri apa. Apa? Sing gendang bingung, sing joget munggah-munggah. Ane aku seneng Mas Bosari. Seneng wong kowe mau lungguh tok. Apa ya dalang aku cenangan lung. Lah wong ya kudune yen cara wong nganggo warni pemanasan. Lah Mas sore wis panas jenenge joget pirang-pirang kok ya. Sing panas iki dudu awake ngene iki. Ane tenan ya. Guys, niki lagi napa niku cuaca iki lagi ekstrim banget. Mulot Yen awan panas ora elok, yen bengi nek dalah ya adem ora jaman. iki sing diarani apa peralihan musim pancaroba mula ngati-ati jaga kesehatan. Nah, niku sing kok karepe. Betul niku. Bane awakku ya wis sehat ning kupingku sing bosok bengi. Lah nek apa ta? Lantere wong lho. Lah ya kudu banter wong didukung sound system hebat ya ta panggunge elok lek ting panggung lampune ya hebat lho Sing kok. diarani yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani tontonan bengi iki total wis Nggih. markotop. Nggih. Wong yang dengan iki ya ujube syukuran dengan syukuran hasil maksimal yang dicapai oleh pabrik gula Trangkil. Laras, neng anu Mas Gareng, mun didhawuh saka panitia. Sesuk kuwi dudu dina prei. Besok itu hari kerja kira. Kejaba kuwi wong ki tontonane wayang. Nggih. Mergo wayang ki ana tegese ana rong hal tegese. Apakah arti dari wayang? Dipandang dari sudut spiritual dan sudut sosial kemasyarakatan. Nek anu sosial kemasyarakatan. Sosial kemasyarakatan kuwi jelas wayang kuwi watak manusia tergambar semua di sini. Nggih. Yang kuwi saka tembung yang baik mari kita tiru, yang jelek jangan kita tiru. Nggih, niku nek sosial kemasyarakatan. Nek saka spiritual. Wis genah kerep diucapake wayang iki wajib sembahyang. Nggih. Elinga wong iki kudu wajib sembahyang, saya wayang bengi iki di pangku masjid lho. Oh nggih ta. Iki yang engko bedhog subuh ki sadurunge kudu wis bubar. Mila niki anu loro-loro gawe. Loro-loro gawe. Sing sepisan ngurmati napa niku para kadang sing muslim. Muslim. Ya ta? Upama wayangan aja nganti telak subuh. Nggih. Terus sing nangka loro dawuh saka panitia pancen iki mengko wayangan ku rampung maksimal jam 2 luwih sithik. Nah, sesuk sing kantoran ya iso tindak ning kantor ora ngantuk. Nah, iki ya kudu ade menghormati wong di pangku masjid. Saiki artinya apa to masjid kuwi? Apakah arti dari masjid? Masjid ki rong suku kata masjid. Masuk ke situ nawa itu niatnya ibadah. Oh iya, tadi mlebu ki ibadah ora ento wong mlebu rono niate nyejelke sradal iki ora ento. Anu turu barang ora ento. Heeh. Jit jidat segara tampilkan ke ubin melakukan sujud salat sembahyang. Dadi nek wis tekan kono kuwi kudu ngipatke kesenengan lahir. Betul. Ora si liya mung coba pasrah karo sing nyipta urip. Betul. Wong ya Mas Garing wis tindak haji ya. Ora ya kudu kena kanggo patuladan iki Mas Gareng. Tulodo dereng mung kula sebisa mungkin melakukan yang terbaik bagi diri saya. Nggih, heeh. Wong aku niku wis kudu kula seneng hasil yang dicapai oleh pabrik gula Trangkil sini maksimal itu karena pegawainya sudah memenuhi kriteria 5R. Pegawai memenuhi kriteria 5R. Dari paling atas sampai paling bawah itu 5R telah dicapai oleh mereka. R pertama, Pinter, R angka loro, bener, sing angka 3, bener, R sing angka 4, kober, R sing angka 5. ora gampang keblinger. Lah niku sing penting. Nah, ada kabeh itu ora gampang keblinger wis bakale lurus-lurus wae hasilnya iso maksimal. Bener niku akeh ning durung karuan bener. Sing angel nggon bener kuwi. Nggih, mulai yen rumangsa bener, aja terus golek kebeneran, gitu Mas. Nek kudu piye bisane sing bener ki mau dadi bener, sing anut karo
sejatine utawa upama sepur lho ya mlaku ning ril sing bener gitu. Sepur yang wis pinter ya aja dadi keminter. Nggih, heeh, bakune ngene lho Mas. Etika kerja tumrap para karyawan ya kudu dijunjung tinggi. Betul. Siji kepedulian, mongko loro keterbukaan, kaping telu kebersamaan. Pun kula Nih. yakin yen bab iku dicepeng hasilnya maksimal. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Padang rembulane tanggal siji. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggonmu ngaji. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin padang rembulane tanggal loro. Yen pengen urip lumayan sregep ngaji ben ora bodoh. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Repot dadi petani Salate aja nganti lali. apa maneh yen wayah tandur. Salate aja diundur-undur. Repot ayen garap sawah Salate aja nganti wabah. apa maneh yen wayah panen. Salate aja nganti lereng. Repot yen dadi sinden Salate wis mesti obat. sinden astane batar sini. Sregep salat lan sregep ngaji. Repot kaya dadi dalan Ajar sregep anggone sembahyang. dalan asmane Mas Eko. Sregep salat Mas Eko. Repote yen dadi yoga Salate blas ora ana. terus apa meneh sing tukang gendang. Ora tau salat seneng wedokan. Ora kedangi to. Kok senengane ngenyek kancane. Ora menyek dhewe arep modar kok. Oh lagi arep kok. Lho, kok lagi arep lho. Lho sing penting jek panjang umur jek sehat kudu disyukuri kok ya. Lho nek mau iki sing marai pedhot ngampas lho sing ndangu iki. Kok dhewe ditembake ngono iki nesu.
Oh, kok napase dingin lho kabeh iki gumantung karo penyesuaian sing ngendang si enom sing juga ya kudu. Ya enom ning wong mobil iki iso dilakoke alus, iso dilakoke bater. Yen wong tuwa ya dihaluske. Oh. Wong yo 40 km per jam cukup ora 120. Pedhot sususe. Nek kula yakin nek panjenengan tetep tetep nyoba wong ya. Garing apa bayangan lawas iki mesti tetep elok. Yo jane elok iki napas iki langsung ditolong. Iya. Wong senengane kok aku rasa nesu, wis kabeh iki ana tambane. Iki ora nesu, iki munggah-munggah. Oh, munggah-munggah kok. Munggah-munggah kok nesu. Tak goleki tamba. Kok sapa? Mbak Wiwit. Oh. Ora ditambah ya, Mbak ya. Ora. Ya mriki Mbak Wiwit nyedaki Mas Gareng ini. Maka pujiku muga langgeng pujiku Gareng niku ben ora rumangsa disiksa. Aku tambane wiwit iki kurang marem. Lah sapa? Aku tambane luwih marem iki Betty ya lho. Sapa ta? Betty nonton. Endi ta? Sebelah Darsin iki Betty. Oh alah. Rene golek tego. Ya aku gen garene. Oh ya. Ciripa kesini dulu dong. Ayo. Sebentar saja. Rene. Ciripa Mas Gareng itu ini loh, bosen sama aku. Ojo. Kuwi ketoke antengmu moro rene aku diklepak. Ora apa-apa, karo benthek ya. Anu kok Mas Gareng, anu kok. Aku karo kae kok padha bodo yuto. Legum. Ya. Nek anu sing jenenge Gusti Allah kuwi nek arep maringi rezeki ora kurang dalan. Nggih ta? Kita di mata Allah itu semua sama. Sing dibedakake. Loh, Mas Gareng. Ayo kok aku to sing mbok pakake. Boten tegese niku aja nganti napa niku memandang sebelah mata. Aku ora mandang sebelah mata, mataku kero. Iya. Mbak Wiwit. Dawuh. Nang tambani Mas Gareng kula nyuwun sinom cengkok grandes. Nggih, silakan aku. Nggih. Terus kok dibacuke Dendang Semarang, mudune Bengawan Solo. Wah, medeli. Nggih. Oh, Dendang Gula Semarang. Oke, boleh. Ya, iki wis taunan ora tau metu Dendang Gula Semarangan. Ya. Dandang gula ameng-ameng nyawa iki. Maka. Ya, Mbak, kayak apa? Maka. Iya niru Samiano Mano ladu saumpama aku nembang iki Ciripa timik nyedaki Mas Gareng ketoke kok indah. Apa jenenge? Ciripa. Tak kira Ciluba. ya. Oke. Ciripa kesini dong sayang. Nah, aku kene sik. Jenenge ra Ciripa, Ciriwati Geniwo. Geniwo mati. Ya. Ciripa. Wah, tego ro kae ngelek iki. Rebutan harus kita jaipong ya. Ya, lanjut Pak.
Lah ngerti ilang lho. Ya. Lanjut, Pak. Nanane kang kilong trima lah Mas kuno Guru nuhun terahu neloi ya siapa bisa tembak ning celone jare kapal jone ya Pak ini Bengawan Solo lanjut Pak ini lanjut Pak dari sini ya musim hujan
mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu. Ya benar. Sesane bisa tutur suara ini. Tak bunda kene Ana ndi lah? ku bosok Basa wis kebetone ya. ngokong. Iya. Lanjut Kadar. Ayo. Itu Matur sembah nuwun Mbak Wiwit punya sampun ngaturaken dandang gula Semarangan gitu. Suarane apik tur ya pas tepat niki wonten bebingah ditampi ora mung perkara wujude ning tali asih tandha tresna. 100.000 rupiah ke Mbak Wiwit monggo diasta Mbak Wiwit. Ngapunten nggih. Mas Gareng, Sik aku tuh saweran. lah iya kok sik ta iki ya. Piye ning apa kae apa? Oh, Eka. Oh, nggih Nduk Eka. Oh, gue karo. Oh, GR. Oh, niki nggih kabeh. Mboten. Oh, bapak Oh, berbudi bawa sono. Iki ya bawa sono ya bawa. matur nuwun. Nggih. Eka, Pak. Nduk Eka. Wong deprak ya untuk duit. Bawange rasa Meri, wong kebisane dhewe-dhewe kok. Ya, cepet gede. Iya. Ya kene-kene, Eka karo Mbak Fami ngaturine Eka karo Mbak Fami. Mriki Mbak, Mbak Fami karo Mbak Eka ini, monggo. Turut. Ya. Ayah. Pegedangnya itu saweran dulu. Tenang dulu, saweranmu wis tak cekel dulu. Sukun. Wah, tenan ki ngrokok siji wareg kowe. Pak Dik, makasih lho. Apa? Makasih. Makasih aja karo bapake lho sing maringi. Iya, udah, pengen sak makasih ya Nan. Heeh. Lah bapakku urung Bu Bami. Jare kan aku mbok gawa, Mas. Aku iki jare dudu makelar. Kok dite wong. Mbak Fani. Oh, bro. Kuwi Bu Bami, iki paling Bu Bami. Nyanyian perso lek mboten percaya. Lho dite pami. Ya sing magawa kuwi. Oh, niki kene pami. Heeh. Nggih to. Iya. Matur nuwun ya Mas Kere. Diparingi malih. Matur nuwun Bapak. Atur nuwun nggih Pak. Oh, saya urung. Wis urung. Oh. Pak, wah. Nggih, matur nuwun Pak Kamari. Oh nggih. Oh, Pak Kamari, matur nuwun Pak Kamari. Nggih. Oh anu kagem Mbak Suci. Oh nggih. Anu kagem Mbak Rizky. Oh nggih, saged. Ah, kok bocah iki ono ini dhewe. Oh, ora seneng yen aku itu saweran. Lu ngalah to karo adike. Nek sing wis mami ngalah. Lho aku jemle karo adike karo anakku ora kurang ngalah. Iya. Ribane bapak terus poling. Iki ana nawa lagi, Mbak Fami, diatur iki. Nyuwun lagon sambung wanci dalu. Nggih. Katur mandhemen inggih purwa. Nderek mirsani Mas Gandrung saking Sriwing Kalimantan. Wah, nggih. Maka sambung wanci dalu. Nah, dibawani ya, Pak. Oh, iya no. Saweran ora. Yo bawane mesti nek gawane ayo sing hafal sapa nek ora yo nyuwun nyampil ya Ngambil apa. nggih, ngambil mawon nggih. Nggih, heeh. Apa mau derek aspara dari itu? Nggih, pangkur mawon nggih, kangenku tanpa pomo. Oke, sehat. Pareng Nggih. kangen gendong teguh ya saya. Iki wis jual ditunggangi kok dhewe iki.
Teguh mbake Fahmi, Nanda ibuke Mbak Iwit lho. Ya bapak kan. Mangun ya boke yang nunggoni. Ciri mama. Mangun nunggoni. Sopo? Cerita. Ya, cerita. Ya, kuwi biyen awake dhewe ketemu nang Bencar ngono. Ya, agar kowe jalan mesti kowe kae nonton. Nggih. Ajake demenamu. Oh, tetekane kok. Wah, jenenge wong sendiki justru ora apa-apa. Di ono kowe mesti ono kae aku nak curiga. Karo Bu Silvi bawang merah bawang putih. Iya. Heeh, kayak bombe bang ini. Kau di. Ya. Ya, Pak. Wah, kangenku. Kangenku tanpa umpama. Kok sampai kangen karo Mas Gareng? Harus kangen-kangenan karo Pak. Kangen terus nang gelet ra koyo gelet kucing kuwi. Wong kowe ora ngerti. Mangga. Aduh, Jan. Mong sirahmu. Seliramu, kok sirahmu. Lah samare jenengan nyedek kula sing ketok. Ora rumah nyandak sirah. Oh, mboten Pak. Kurang ngerti sing lanang ra disirah. Pasamu kaos blok. Ya, mau Tak sawang lho sirahmu. kok kene kaya Andin karo Mas Al. Al apa? Alkohol. Ya ora to. Atune Mary kowe. Ya, Pak. Sopo sing ora? Mong sliramu kang dadi Apa ta? Mosok lagu kuwi. Kangen kok. Ya wis ken lo gandengane ben mesrae gandengane lho. Ya. kang dadi ya ampun tidak pundi Bu Parmi Lo ngetene mbahmu sontek. gandengan Ora gandengan karo kowe ora patek. Ya coba ta. Banyu tek mati lho, Pak. Salange ngati. mati rasane Penyakitnya kayak hati Digandeng sing apik Mbak Fahmi, Mas Gareng arep ben ora gelo atine. Kan iki timbane kok Mary. Piye, Mas? Aku lagi pasangan sih. Heeh. Kuwi ya nemen apa ning sing gara pacangane teremos. Ben mau ya arep. sayang mau ketemu bapak mau ketemu bapak ini mau ketemu bapaknya Oh, anak kan termoso koyo. Ya, Mbak. Remos Nano. awas awas sanggonku ancen tetembungan sing wis tuwa dadi tuntunan kaya ya tenang ngono kuwi. Iya. Endi kok dituntune tibane kamar mandi. Ora perkara dituntun lakune. Apa to? Tembunge iki iso digugu, iso digut patuladan. Oh, dadi panutan. Ah. Nggih. Nano. Mong tansah lelet. Olah kok angel kaya ngene iki lho, Nduk. Aku Ngopeni iki ora kulino roman kok. Aku iki penuh. sampeyan arep nyekel apa? Tak cepakne. Lho iki ditawani nyekel Lah apa? ya, tak cepakne sing ndi? Aku iki kulinane nyekelke sepeda motor. Ya, lanjut. Ayo, nano. Ayo. Mong tansah lelet. Ngelingono hari kala dinoke pungko Ngapa? Wong ana wong joget tok diguyu lho. Joget. Aja karo mengkungkung lho sing gagah lho. Wong pancen ilang gak pitik. Wis ben kungkung ora apa-apa, mah gampang sing buntel. Nano. Ora. Ora nek arep dipepes lho ya. nek jahit kayak lambi Lah iya. kainnya ngirit maksudnya lho Cilek. Seliramu nate. Ngapa to, Mas? Sik mesok tembus wis tak tisu. anu Pak De disupel kapas Pak De kapas Kapas kok kapal. disupel kapas Disumpes kapal. Omongan trik-trik takut. kedalan Disumpeli kapal. Ya, bahasa audio ini, Ben. ngendi kok
Nanane no. tresno lahir terus sing Yo Mbak diaturke. Sampun maji dalu. Ayo. sing gedhe ngapuramu kang mas papuja Apa Mas? Aku lagi joget. Lah apa? Sing ndang ngajake serik arane. Lah apa kok dikendangi penak ayam ngono? Kendali perak apa diblokke bola-bali ngono. Wong kare nglegani wong tuwa joget terpumpung petuk sindian ayu ngene. Diregani Mas Pandu. Ya Mbak Fahmi. Gol. Ya. Menda boyo yetosika ore tawahika putri Sia bisa Randika kang mesrana Iki sing diarani godhong kate sedaya gong iki. Heeh. Joget dikendangi marem ora Marem. Yo saiki Mas bareng kiprah bendrong. Jadi dikendangi Pandu marem, joget dikendangi marem. Bawa yo kiprah iki. Bawa terus. Ae ae
Ngapa kados kaya ingkung kuwi? Ngapa? Seneng kowe. Seneng. Seneng. Kutawa kowe. Lu seneng lho kancane sehat kok ora. Sehat apa ora sehat tele-tele. Piye ta? Oh piye kok? Wah dikendang iki joget iso pasti seneng lho Mas. Piro mone seseke kok ngono kok. Pas piye? Lho dhewe iki to. Alah olorane sing jipuk lho. Wah, duitku ilang 100 kumpul copet. Iya seneng suwe ya. Copet ngomongin kencenge kok ngono. Matur nuwun Mbak Mami. Ya. Ah, tak telu iki jo seneng kowe, seneng ya. Seneng kok ora mbok lamar. Iya kaya iya. Ayo sik geti Mbak Suci yo tak dewi mriki. Wah aku nyuwun bajing loncat jaipong sing nembang Mbak Suci sing joget Mbak Wiwit sing ngendang anak lanang. Wah. Ayu dia. Nek Sing ngendang jaipong ayu dia. ayo dia sapa? Tapi sing ngendang jaipong Nggih, ayu dia. bareng nek Mbak Wiwit terus waduh anu Mbak terus kerisan iki dah. Pada pakai ibu. Nah. Terjarian terus sabukan komplit ya. Ya kayak apa? Ayo Kak. Nih. Ika, kowe kok yo kudu melu joget Mbak Wiwit. Ah Kak. Wis jogetmu ra ketang kaya ingkung ning joget. Aku lho go ngapal. Alah aku didelok sik. Wis to. Kok delok sik. Kak, Dun, si Dora. Apa nih? Jaremu mudun. Udah aja ngomong. Fokusku teralihkan. Ngapal ke jogetan bajing loncat. Lagi iki lho tenan. Niki sidan iki pentingane Mas. Apa? Nembang ora tau bener karo nguyu. Ya Ayo sehat kok. nek ora nguyuh malah kecil batu kok ya. Ya Pak Suci, diaturke bawane. Ayo, monggo. Manut bawane derek. Monggo. Apa saya surat ya oleh. Terbak geder gampang. Nah, nggih, monggo. Iya, Pak. Hati
iki ya. Lestarian ya tadi. Ngele jamaah. Yo, diaturi Endro Cantrik buka saran. Monggo Mbak Wiwit kepareng beksa. Ayo kene. Ya dah, diaturi. Lendengmu ya kene, ngatake. Iki ora joget. Bedelok sik ge butuh Mbak Wi lah saiki jatah iki. Tak saksikan, terus rekam. Berarti kan tak tindak lanjuti lagi eksekusi. Karena ini pas gue bagian ukel dodo, itu nek memangnya ora maksimal. Heeh. Tidak sesek nih. Iya, neng balung
uang. Iya, saiki yo coba saiki. Ya, saiki anu coba Mbak Suci. Pati nyuwun ta sing juga geri ngene Sing kuwi. bagian ndi? Ya sakarepmu sing tak apal yo ngendi. Apa ukel pinggul? Boleh. Ya. Ayo. Ayo. Orang ukel-ukel pinggul. Iki. Ayo. Iki mau kembangan otak. Kowe iki joget apa ngumbahi? Kowe iki ubah-ubah kok kowe. Entak botolnya kinetak. Bojo Bang Mami. Apa? Nek ekspresine karo gerakane komplit kene iki yo salahke kok mosok tangan tok. Kan kowe ya buiwit kalo. Saya nek lho dodone melu ora ngene kok nyilang. Awakku isih maksudnya isih urung iso digerakke lho. Sedo. Silakan, silakan. Ayo, isin aku iki. Yo. Yo. Besek nganggo diulek-ulek iki. Iya tapi seneng kuwi. Dibersani karo Pak El. No Pak Pai, no Pai. Terusin lho, Pak. Nyuwun sewu Mas Bayu. Nggih, nggih, Pak. Kula sebagai kepala desa mriki Oh, nggih. badhe menyampaikan unek-unek warga desa Tranggil. Menapa, Pak? Nyuwun sewu saderenge pimpinan PG Tranggil saderenge nggih. Kula mewakili warga Tranggil. Unek-uneke wong Tranggil mriku selama 3 tahun ini mboten enten gandingi. Mas Bayu ngertos gandingi? Napa ning Nah, gandingi niku napa nggih? Terus ini giling pertama kali niku jenenge giling nek wong Tranggil menika. Nggih, niku nyuwun sewu Pak Pimpinan Desa Tranggil. Anu PJ Tranggil nggih. Supados selama 3 tahun ini ada corona, ada Covid. Ini tidak ada gandingi supaya diadakan gandingi lagi. Saya ini hanya menyampaikan dari warga saya Tranggil, gitu aja Pak. Saya mohon maaf tak mana-mana Pak iki Pak Mas Bayu nggih. Nggih, asal untuk kepositifan tidak masalah. Menyampaikan unek-unek niku boleh, ora ninggal tata krama itu yang luar biasa. Mergo saniki akeh wong toksik. Toksik itu wong omong waton legane nek panjenengan harus mewakili masyarakat ya niki pun trep nganggo tata krama sing nampa ya kepenak, sing menyampaikan unek-unek ya iso sekeca. Saling membantu, saling napa niku mensupport. Nggih, merindukan. Leres. Tranggil iki merindukan. Nggih. Nyuwun sewu nek menawi inget Mas Bayu. Nggih. Di waktu wonten Hotel Patra Jasa. Nggih. Pas napa wonten Pertamina ngadake syukuran itu di waktu Suwargi kali Suwargi. Zaman SD nggih. Di waktu di Hotel Patra Jasa. Patra Jasa. Nggih. Di waktu itu. Terus harapan panjenengan mereka wonten napa wae? Ada apa tadi? Panjenengan kesakin apa dari warga masyarakat? Ya itu tadi Namanya apa panjenengan? giling. Karo apa itu? Gandingi. Gandringi. Nah, Nggih. supados dianake malih Oh. mekatan. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Niki Mas Gareng niki Nggih. kadose anu. Ketake wong Semarang niki kadose. Nggih. Mas Gareng, niku wau harapan masyarakat enten gandringi. Ya. Mungkin niki mboten ngertos. Gandingi napa mboten ngertos. Yen kula riyen teng Tobo gaene bantingi. Wis beda karep kuwi kaya. Nggih. Matur Nggih, nggih, matur nuwun nggih. Niki Matur nuwun. nyuwun sewu. Nggih. Mbak Wiwit mau pun kula sawer. Nggih.
kersane nyanyi gerujukan nggih. Gerajakan Banyuwangi. Siap, Pak. Siap. Matur. Oke, diatur nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Terima kasih. Ayo iki diatur nggih sik Gerajakan Banyuwangi. Ayo Bayu iki monggo. Ayo. Monggo. Ya Cak, diatur nggih. Gerajakan Banyuwangi. Monggo. Duka saka Demung. Nggih. Yuk. Aring
diaturke niki gerajakan. Yo, sik Mbak Rizky. Jumeneng sik kene. Terus. Iki suara kok geyer iki. Ya iki apa ya kok lagune ya jingrak-jingrak ini ora ya. Nyuwun podangune. Saking katur tim quality kontrol pabrik gula. Cepat, tepat, akurat. Nggih. Saking Bapak Kandar tim quality kontrol PG. Wajibipun satu slop rokok sukun. Amin. Nggih, malah pun kula tawi, Pak. Nuwun. Mimi aduh. Bawani ya. Nadyan wujud mong peksi. Aku daluk tulung sing bawa anu kelending mungil. Ayo. Ayo kelending mungil. Ayo kene. Ora cara ketoprak Joko Kendil ini wedok. Ayo. Iki pas kendile. Aku sing ngapalke baju muncak. Ganggu wae. Loh, Rizky ya kan pengen ngajar kaya Mbak Lina. Aku wis ngajar bareng ya. Misalkan ngene ya. Pasar videone kok iya ya. Oh, Dedi barang pengen ngajar ya. Ya, coba ya. Nadyan wujud. Alah. Nadyan wujud mong peksi. Reno. Ano halus manis nang sempake jan bocah ya ketipung nek suarane kok jamak ketipung Sapa aja minyak ketuk. aja ngono kuwi bocah ya tamborin wong budal tak wis apa-apa ini iya Reno iya pasingkan kula Reno Ayo deh. Reno ya goleki si bodang kita kowe lulus olehmu nembang kari rokok sukun isi sinten kowe aku sing dikira rokok ora ngopo korban nyedar sing ngisor doboke udan madhep ora ta kaya cok bakal rokok tak jak siripan ya iku bunga ing atiku nanane harus bayangke motor budar sini bisa kambil ngapa udut batar sini ngisor kabel udut kancane aku oh ya nyanding bisa dadi lain ya Mbak diaturke kodang kuning ya kendangane Gonggo Pino ganti jogeti Mas Gareng nggih monggo ya Mbak esuk awan ning omah wis ora krasa lalu goleki sing tak sayang mubeng kita anggonku goleki esuk awan
Terus kalau bila sawai. Atur sembah nuwun wis diaturi Mas Gareng. Ya melu ndonga ya Mas. Dadi harapan masyarakat niku upacara ora mung tutup giling ning buka giling barang. Nggih. Ya Pak, ana sing ngarani gantingi yen cara Malang kono jenenge royalan. Betul. Tadi ana wiwite, ana akhire. Nggih, heeh. Mula niku ngendake yen reja papane. Betul. Nggih, heeh. Yo, sik aku saiki nyuwun karo Nduk Eka. Ayo salah sing kon rono sapa rene monggo. Ora nek mau akon rono kok nyanyuk. Tikus slurut ae. Ora kesusuan keremu apa? Ana sing ngersake lagu Ninggal Katresnan. Wah, iya. Saking Bapak Sukirno pimpinan PG Trangkil. Oh, iki katur Bapak Sukirno pimpinan PG Trangkil saking Bapak Winarto Surabaya. Datur ngomahane kok. Katur welu nyurat-nyurut. Wis menyampaikan berdoa kayak kira wis rampung. Aku baris iki ono melu. Ndonga iki supaya apa ya? Kaya buntute rezeki ae. Ora wis bar kok. Iya. Yo, Ninggal Katresnan diaturke. Bawa. Kita.
Jonggrangnya ya, ayo. Oke, Mbak Wiwit. Dulu aku siapa? Lah iya. Ayo, Nek, tilok kene. Apa yang di bagian atas? Ya, coba, ayo, coba. Aku saya ngejit nih. Iya. Terus sinau aku nang omah sinau dhewe-dhewe. Iya. Culuk mripate. Semua banget kan. Ya saiki coba ditiroke men bangga Pak Wiko. Enek peneruse arep kaya terwelu ning. Iso neruske. Ayo, coba. Sing bagian ana kayang ngene. Ya. Saya kecethek calon ayo. Anu, yo. Lak sawang besok rekamanku. Iso kok. Tak kaya ngopo kok. Ajarine. Ya. Samane ya. Nambung. Ndak punti. Nah, iya. Ya. Yo. Suwon rino. Kurang adoh banget. Mas. Nyanyi karo gerane sing sinkron bareng obah kok nyanyine lali. Kok aku ora obah lali kok. Mereka obah. Kok ngakal. Ya kowe iki yen neroke ora iso ya ora usah diteroke. Iso wiwitmu iso bareng kowe iki mau ngene jan kaya jogetan ngetus. Kaya ngetus. Balik jemur gen. Ditonton. Coba sak. Jadi lagu ngemat iki pisan kasih pisan go iso pindho. Ayo lanjut. Pisan go iso pindho. Iya. Bareng telu. Terus. Ya, Kak. Ayo. Adalah. Iya. Ojo lali. Buka aja gila. Kayaknya tak mikir apa? Wes nyanyi apa bukan aku tiup. Kaya wong arep renang gaya katak barang. Kaya Jogetan yang kompleks. Itu jak Ora komplek kuwi asrama. asrama piye to? Joget iki iso nggon keindahan kok nggon kesehatan yo nek dhewe renang ngono. Mereka dolan karo mimpi. Piye to? Ayo to. ya. Power. Iya ya, power ana balung ceklek kabeh to, Dik. Ayo. Ya, Kan joget tak kembang lari kabeh. saiki anu jogetmu dhewe. Nah, Goyang ngerajak bis. Ya. ada kok
kopet. Delak iya. Iya ya. Alah. Suwon rino lan wengi. Muga-muga kesih dijagai. Asik. Kapan anggonmu kali bisa kumpul kaya Mas Gareng mesti merasa ini. Pedot mesti. Ayo, pedot. Raja kopet ada lu. Ya, coba mesti pedot Mas Gareng. Jajak kemana sambung kena pedot. Ya, coba. Aku sesuk cari kon Robson ya. Ya, coba ya. Ya, jago mesti. Ayo. Ayo, ya. Nano, ayo. Nangis sakjroning ati. Bunga terus ini Adik. Terus ada banter lho. Lah ngono ajar setruk. Ajar Kak. Gak bisa gak apa-apa. Lo kamu ini beneran kaget ya, Kak? Nah, orang ajar kan bisa, enggak apa-apa, enggak bisa ya enggak apa-apa. Gak bisa lah. Bunganya. Kita ada sekolah seni ajar joget, ajar sekolah. Kamu aja seneng ngajar sing indah-indah wae. Sok kadang kudu belajar sakit juga supaya bisa merasakan keindahan. Sing arep indah ki wong setruk kok. Ya, kan setruk kan mari, berarti kan Wes ora belajar karo kowe ra. Oh, senang di ruangnya kaya ngajar setruk. lho nek wong loro kan bakal mari. Ini Oh, iya. kan ora mesti loro to. Oh, iya. Wong mari kan bisa Bocah iki tenan sesuk. Nah, orang sengketa ya. Lah, aduh. Bocahnya kebatut koprak. Ini aku baronsen. Lo ya toh? Kendaraane ra metu getih-metu nang oli. Kowe iki jadi menungso apa diesel? Oh, pendaraan dunia oli. Yo, lanjut ya. Ayo. Ojo lali awale. Matur nuwun. Malik Lindro ta, Malik Lindro. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Mas Gareng, buatan wonten sanes namung Jawi derek donga
Mugi PG Trangkil terus kuncoro anjaying bawana. Amin amin amin. Tahun ngarep muga hasilnya saya melimpah. Amin amin amin. Ya ta bisa napa lebih luar biasa dari ini. Amin. Sampeyan ndonga apa Mas Gareng? Hasil lebih melimpah dan semakin akrab dengan lingkungan sekitar pabrik hingga terjadi kerjasama terjalin dengan baik. Nggih, matur nuwun. Sayalah PG Trangkil Jaya Warga Pati Jawa Tengah. Yo nutuke laku dak dadi tukang Dono.